Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridwa'illahi ta'ala wa ridwa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratina bil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadri. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa Rasyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dha bin Yahya Atalallah Amra fi Siyahafiyah wa li jami' masyayikh dar tauhid al-asaniyah wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat mimma syarikal ardi ila maghribiyah bariya khususan abana wa ummatina wa ajdadana wa jaddatina ustadzana wa masyayikhna wa masyayikhina wa liman ista'ana bisabih wa la khususan sahibi adzal kitab an-nasa'idin al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'an nabiyya bi'ulumi wa amaddana bi asharih wa ada alina min barakati fid darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Malaki yang bagi lan tetapi sayukta apa ayakuna yang ta'ana apa dzalika tahsin apa mangkono bagusna suara ala wajini ku atas dalan yalingku kang patun apa wajah dita'zimil Qur'ani lawan ngegungaken Qur'an wa ihtirami lan mulyakaken Qur'an bi haitsu la yusbiyu lan sekirane ora nyerupani apa tahsinus saut bil ghina lawan menyanyi wa insyadil asy'ari lan lakaaken pira-pira syair bil alhani kelawan tabuhan musik kama yaf'alu kaya oleh nglakoni zalika mengkono insyad al-ghina wa insyadil asy'ar sapa ba'dal aghbiya sapa sebagiane wong-wong sing goblok wa yambaghilan saya apa iya kuna yen ana apa anta kuna yen ana sira iku fi hali tilawatika ing dalam tingkah macane sira ala akmalil ahwali iku ing atase luwih sempurnane mira-mira tingkah minat taharati saking sesuci wasting baling qiblati lan madhep kiblat wasukunil hawariji lan antenge anggota-anggota wangkil ladil iltifati lan sithike nolah-nolah mencama ilmi sar ma'ajam ilhami sertane ngumpulaken sejo kadar kita fariqin nazari lan ninggal misaken peninggal. Jadi ini masih menerangkan tentang membaca Al-Quran. Walakin yang bagi ayyakuna zalikat nasinu ala wajhin yalinku bita'zimil Quran wa ihtirami. Alangkah baiknya bagi seseorang yang membaca Al-Quran untuk supaya mereka kula panjenengan ketika membaca Al-Quran itu suaranya diapi-api dengan cara sing layaknya mengagungkan Al-Quran, layaknya memuliakan Al-Quran iku piye? Nek ngapikno maca Quran iku piye carane? Bihaitsu la yusbihu bil ghina wa syadil asy'ari bil alhan. Dengan cara yang layak
Pokok angger ora menyerupai lagu-laguan sing ditabuhi utawa angger membaguskan suarane tidak menyerupai ora dipadakna ketika seseorang bersyair. Maka intinya ngoten. Kama yaf'alu dzalika ba'dul abda. Seperti halnya yang telah dilakukan oleh sebagian orang-orang yang bodoh. Wa yanbaghi an takuna fi hali tilawatika ala akmalil ahwal minat taharah wa istiqbalil qiblah wa sukunil hawarij wa qillatil iltifat ma jam'il hammi wa tarkit tafriqin nazar. Terus alangkah baiknya bagi seseorang sing memuliakan Al-Qur'an, sing maca Al-Qur'an, sing ngegungno Al-Qur'an, ketika membaca Quran maka segala kondisi itu disempurnakno. Sing pertama yaiku kesuciane wis wudu burung hadas kecil apa gede iku dituntasno sek sebelum awak dhewe membaca Al-Qur'an. Kemudian dari segi pakaian wis sopan burung awak dhewe iku wis menutup aurat apa ugong iku ya disempurnakno sek. Minimal terus ora kakean polah, ora kakean telah-telah, tapi fokus membaca Al-Qur'an tartil ditartela diangen-angen apa isi Al-Qur'an. Wa antakuna lan yentakana sira iku nazifal badani. Iku kang bersih badane, wasiabilan pakaiane, wal makani lan panggonane, tayyibar rahiyati tur iku wangi ambune. Wa utai iki antakuna il akhir wa ya iku alak malu iku kang luwih sempurna. Al afdalu kang luwih utama. Nah, terus tambahan ketika awak dhewe wis terpenuhi wis suci sangka hadas kecil maupun besar, wis iso diusahakan ngadep kiblat, wis iso anteng ketika membaca Al-Qur'an, iso fokus gak tolah-toleh. Nah, iki juga gak kalah penting yaiku badane utawa pakaiane utawa tempat sing dinggoni awak dhewe maca Al-Qur'an, tempat sing dijungoki awak dhewe nanti ketika membaca Al-Qur'an iku ya sing bersih. Ora bersih ndah, pokok sing penting suci lah. Wa wal amal al-afdal. Adapun yang telah dijelaskan tadi itu lebih afdal, lebih sempurna ketika awak dhewe membaca Al-Qur'an. Walau annal qari'a lamun tetep apa stune wong sing maca Qur'an ora iku maca sapa wong wa lenawi wong iku muhdisun iku wong sing nyandang hadas wa ghairu mustaqbil qiblati lan ora madhep kiblat au wa utawi wong sing maca qaimun iku wong sing ngadeg au sairun ta mlaku wa mutajiun lan turu miring jazam kawana abadalika mengkono kang tinutur iki mau lagian walau lan iku kedua yang qari fi tilawati ing dalem maca yang qari sawabun utawi ganjaran fardun utawi keutamaan wa sawabun lan ganjaran walakin
walakin duna sawabiman lan tetapine sangisore ganjarane wong yakun kang ana sapa man iku alama ing atase perkara zakarna kang wis nutur ingsun musannaf wa ing ma min husnil adabi saking bagus adab wa kamalil iyati lan sempurnane pira-pira tingkah. Terus kemudian walau annal qari'a qara'a wa huwa muhditsun wa ghairu mustaqbilin qiblah. Jika ada seseorang yang membaca Al-Quran tapi seorang tersebut nyandang hadas dalam artian tilawatul Quran tapi seseorang tersebut nyandang hadas utawa orang madhep kiblat atau bahkan berdiri atau ada juga yang sambil berbaring turu miring jaza dzalik maka itu juga diperbolehkan dan olahu fi tilawatihi fadlun masafin dan bagi seorang tersebut yang membaca Al-Quran tapi dengan keadaan orang madhep kiblat utawa berhadas dalam artian orang suci utawa enek sing turu miring-miring iku juga mendapatkan keutamaan karo pahala insyaallah. Walakin tetapi enek tapi nih. Walakin duna sawabi man yakunu alama zakarnahu. Tapi keutamaan yang ia dapat, pahala yang ia dapat itu ya tidak bisa disamakan karo seseorang yang membaca Al-Quran dengan adab yang baik, dengan tingkah kondisi yang dimaksimalkan. Karena mana kayak dievati wudu madhep kiblat ora tolah-tolah. Ya secara logika pun wis iso dibedakan nek iku lebih afdal lebih cara mana lebih diutamakan daripada seseorang yang membaca Al-Quran tapi dengan keadaan-keadaan yang sing kurang baik. Tapi iku ya tetap entuk keutamaan ngono maksudnya. Semalamu mangkon nuli ngerti sira kabeh rahimakumullah. Annang qari Al-Quran ing sedune wong sing maca Quran wa hafazahu lan wong sing apal Quran indallah ing dalem ngarsane Gusti Allah iku bimakanen kelawan oleh kedudukan utawa pangkat kedudukan lan pangkat ngono alaihi salatu wassalam. Ketahuilah iki dhewe Mbah Musannaf annal qari al-Qur'ani wa hafizahu indallahi bimakanin. Bahasanya seseorang yang membaca Al-Qur'an sing apal Quran keduanya iku ing dalam ngrasane Gusti Allah mungguhe Gusti Allah iku juga keduanya mendapatkan kedudukan dan pangkat dengan Nabi alladzi utaya wong yaqra'u kang maca sapa alladzi al-Qur'an wa huwa alladzi alladzi bi lan Qur'an iku mahir masafarati sartane iku sertane malaikat kang nulis al-kirami kang mulya al-bararati kang bagus-bagus walladzi utaya wong sing maca Qur'an yaqra'u kang maca sapa alladzi wa yuta'tiu lan balan-balani karena menggeh-menggeh utawa watuk sapa alladzi fi dalam maca Quran wa wa utai maca Quran aliyatase alladzi iku sangkun iku abad lau iku kedua alladzi ajrani utai ganjaran loro dan Nabi walladzi yaqra'ul Qur'ana wa huwa bihi mahirun ma'as safarati al-kiram al-bararati dengan Nabi seseorang yang membaca Al-Quran
Tapi tak ulangi. Seseorang yang membaca Al-Qur'an dan orang tersebut ketika membaca Al-Qur'an itu lancar, mahir. Maka itu beserta malaikat-malaikat sing mencatat, sing mulya-mulya, sing bagus-bagus. Iku wong sing membaca Al-Qur'an dengan lancar, mahir. Terus walladzi yaqra'uhu wa yuta'ti'u fihi wa huwa 'alaihi syaqqun lahu ajrani. Terus seseorang yang membaca Al-Qur'an tapi diulang-ulang. Karena urung sampai wakaf, urung sampai mendek wis pedat perkara diulang-ulang, perkara menggeh-menggeh utawa watuk, perkara nafase ora tok, nafase ora kesampaian. Wa huwa alaihi syaqqun lahu ajrani. Dan pastinya seorang sing kesulitan membaca Al-Qur'an itu berat juga, kangelan juga ketika membaca Al-Qur'an. Lahu ajrani, maka tapi seorang tersebut juga mendapatkan 2 pahala. Jadi ini ya orang-orang perbedaan lah. Cara gampangane sama-sama punya keuntungan. Mbah iku wong sing lancar maca Quran utawa wong sing gak lancar maca Quran. Sing kliru iku ora gelem maca Quran, ngono intine. Wa qala alaihi salatu wassalam, ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khaswatuhu ila ghairi dzalik min al-fadail allati waradat bihal akhbar. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.